Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dimai, moga-moga awake dhewe paringi sehat, selamat, mulya donya akhirat ngono ya. Penak-penakan. Nah, iki mlebu ing wulan besar. Nah, wulan besar niku peristiwane napa to niku? Kok malih enek wulan besar iki kon kurban. Barang ke ceritane bi awal-awale. Pripun awal-awale pripun? Nggih, perjalanan Nabi Ibrahim. Dan apa? Ngoten nggih. Memang menurut cerita ngoten niku. Tapi awake dhewe ora kena langsung digula wentah ibarate digembiah uyah. Niku lek awake dhewe belajar ngaos babagan sing sepuh ngeten iki nggih kedah ditauhidne. Ngoten nggih. Nah, kranten ing wulan besar niki niku bagi yang mampu ngoten to nggih. Niku kan ken berkorban. Niku bahasane kan bagi yang mampu. Berarti bagi yang mampu untuk berkorban ya berkorbanlah. Tapi kan tidak mengharuskan. Tapi sebenarnya kan ngeten lek menawi teng kene syariat niko niku bagi yang mampu itu kan harus berarti nggih. Bagi yang mampu. Lah laptop lek ditauhid niku sejatosipun korban niku apa sing kurbane yen awake dhewe pas nalikan teng alam donya niki lho. Niki kan lek urip niki kan kedah saged berkorban to. Lah sing dikurbane napa? Awake dhewe niki kan sampun kadung diuripi kan kedah kan ngibadah. Lah ibadah itu kan sebuah pengorbanan kita. Sebagai wujud istilahnya sebagai wujud kita berbakti bertakwa kepada Tuhan kan ngoten to. Nah. Dadosen niku awake dhewe pun ngantos cara menafsirkan aja sampai digembyah uyah. Enake ngono ya dipangan ngono aja. Kranten kados contone Gusti Allah oleh paring napa paring pangan ngoten mawon pun lek cara wujud sego ora langsung wujud sego mateng diwenehi pari supaya diolah. Lah niku kan berarti kan awake dhewe ken ngolah manusa niki diparingi akal lan ati. Lah niki gunane kanggo cara nyelami kahanan sing ana sing nyata niki. Ngoten. Jadi lek dipangan apa enake kadang slolonten. Contone kados menawi napa niku? Menawi awake dhewe diparingi gabah ngoten niku, Mas. Mosok yo arepe dipangan wujud gabah yo ora mungkin. Nah, kedae yo diselep dhisik supaya iki kena dipangan, iki ora kena dipangan kan ngoten to? Nah, kedae ngoten niku. Dadosé ing wulan besar niki niku kedah awake dhewe kedah berkorban. Apa yang dikorbankan? Napa sing dikorbani? Napa? Awake dhewe kadung diuripi. Awake dhewe minangkani titahe Gusti Allah kudu purun berkorban. Berkorban dalam hal apa? Ittaqullah. Lha awake dhewe nak berjuang kedae kan sing ikhlas. Nggih to. Lah ngoten niku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah niku to carane niku kan pas nalikane korban niku kan mantun takbir niku nggih. Lah niku kan pengorbanan yang besar itu apa? Lah sing dikorbane apa to? Waktu nggih ibadah ini kan nggih harus dikorbankan. Nggih napa mboten? Nah. Niku kudu dikorbane. Lha lepan awake dhewe ngukur nggugoni babakan donya tok.
ora enak pengorbanane marang pangeran, ora tekan mungkin awake dhewe besok niku. Ora tekan nggon awake dhewe. Iman-iman. Ngoten. Nah, padahal pas awake dhewe niki sakderenge dicipta terus lajeng diciptakake Gusti Allah. Niki sak temene awake dhewe wis dijanji. Lah kudu dijanjine pangeran niki kedadi lampahi no. Lah janjine apa? Bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sampun sami ngelempak. Dilajengaken nggih. Wau tanggunge bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dadi janjine pangeran pas nalikane awake dhewe niki. Awake dhewe niki dicipta. Kan Gusti Allah oleh nyipta makhluk kan sanes manusa tok. Nyatane wa ma khalaqatul jinna wal insa ilal yang butuh. Dadi sekabehane makhluk niku sak temene kan ngibadah. Dadi sih pengorbanan itu sebenarnya kita harus berkorban untuk beribadah. Lah, ngibadah niku kan rene kalih niku nggih. Hablum minallah lan hablum minannas. Dah sak temene hablum minallah lan hablum minannas niku sampun manunggal. Sak temene niku ngoten. Lah teng napa kok manunggal? Lah ngeten contone iki. Awake dhewe ubah sing ubahne sinten? Gusti Allah. Awake dhewe iso nyapa-nyapa sing nulungi sinten? Gusti Allah. Lah lepan sak umpame niku ditauhidne. Niku kan dados ilinge awake dhewe, dados pujine awake dhewe marang pangeran. Meskipun kula kalih panjenengan ngeten niki ngelempak dados tunggal ngeten niki dalam satu majelis. Lah, ngeten niki kan minangkane hablum minan nas. Lah, padahal awake dhewe obah, iso usik, iso omong, iso melek. Kan saking kersane Gusti Allah. Niku lek menawi ditauhidne niku kan nggih dados pujine awake dhewe minangkane dados jalarane eling. Nah, terus kumpulnya awake dhewe niki wau kanthi rukun iki kan hablum minanase. Lah padahal pas nalikane kumpul niki awake dhewe yo iso obah yo iso omong yo iso melek iso nyapa-nyapa saking kersane Allah. Berarti kan hablum minallah lan hablum minannas sampun manunggal. Mulane awake dhewe yen dadi manusa kudu iso manusane manusa liyane. Lah kranten napa? Jalarane awake dhewe iso manusane manusa. Dadi kula kali panjenengan iki sami-sami manusane. Lek saged manusane manusa bakal weruh sapa sing nyiptakne manusa. Kula kali panjenengan iki diuripi ora urip dhewe. Lek awake dhewe wis diuripi kudune piye? Nomor 1 rukun. Mulane ana tembung rukun iman lan rukun Islam. Sadurunge awake dhewe iman kudu rukun dhisik. Sadurunge awake dhewe Islam kudu rukun dhisik. Lelepan kula kalih panjenengan mboten rukun, mboten mungkin jenengan mriki. Lah kranten jenengan mriki akhire enten wedharan ngeten iki jenengan saged mangertosi. Ngoten niku wujude rukun marang sak padha-padha titah niku sak temene ngoten niku. Dadose manfaate gedhe banget donya akhirat insyaallah ngoten niku. Dadose balik teng kene berkorban. Lah padahal nika nggih pas nalikane napa Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim niki kan jadi bapak-bapakane tauhid, gitu. Jadi bapak-bapakane tauhid. Berarti Nabiullah Ibrahim ini tauhidnya ya ampuh. Berarti kan ngoten toh. Dados di nopo ngantos dados bapak-bapakane tauhid.
Nah, berarti niku tauhide Nabiullah Ibrahim niku memang luar biasa. Nah, sampai tenggene cerita niko diparingi pituduh kon mbleh anake Nabiullah Ismail. Lah sangke tauhide kan anu kanjeng Nabi Ibrahim niku tauhide marang Allah niku tenanan. Lek menurut cerita niku kan yo dilaksanakne. Nah, tapi nuwun sewu lho nggih. Niku sak temene sanepan. Ya mboten mungkin Gusti Allah kon anu ngongkon-ngongkon mbleh wong. Napa mungkin? Nyatane teng crita niku begitu dilaksanakne, niku kan gantine napa? Dados napa? Dados menda to. Nah. Niku sak temene pengorbanan apa? Ngoten lho. Yang awal dhewe niki niate manembah marang pangeran, harus berkorban. Pengorbanan kita itu apa untuk Allah? Sing dikorbane napa? Ya salat to, ya poso. Ya zakat to. Kan ngoten niku. Nah, itu wujud dari pengorbanan. Maksudnya berkorban niku niku. Lah kok kon boleh anake ya mboten mungkin maksud Gusti Allah kon boleh anake. Ngongkon. Mun tegang-tegang to. Nyantai mawon. Dadose mun ngantos digembyahku ya. Lah niku delalah awake dhewe niki delalah belajar nggih, belajar babagan tauhid ngeten iki. Delalah oleh pituduh kon boleh anake. Apa ya mungkin kok boleh anake? Mungkin apa mboten? Wong sing pengin duwe anake tenanan bojo duwe anak dibeleh. Nah, niku coba awake dhewe niki belajar dikembangne pikiran niki. Awake dhewe diwenehi ati, diwenehi akal. Dadi sih pengorbanan besar itu apa? Nah, berarti pengorbanan besar itu harus ngeten istilahnya mpun ngantos mendulu mendewakan dunia. Dadi dunia ini kuwi kudu dikorbane. Lah wujud di dunia itu kan banyak. Waktu ini kan juga di dunia. Ibadah juga di dunia. Ibadah itu di dunia. Lah sok kan hasil. Lah lepan nak ngibadah awake dhewe ning donya apik, hasil esuk yo selamat. Ngoten lho. Jatuh sih ngoten iku. Lah ngopo awake dhewe ngaku tauhide dhuwur terus engko koyo enek swara belen anakmu. Mau beleh. Lah ulane niku. Lah Gusti Allah niku lek napa lek ngersakne napa gadah kersa niku kan mesti sae mboten mungkin sing ngono. Sedanten niku enten maknane kok. Jadi pengorbanan besar itu maksudnya kan ngoten. Pengorbanan besar apa yang dikorbankan? Dunia termasuk anak itu kan dunia. Nggih, Pak. Suatu dunia yang sangat besar terus anugerah sing gedhe niku kan arupa anak. Nggih napa mboten? Anugerah sing gedhe berupa anak. Maksudnya niku ngoten niku. Dadose keduniawiane iki pas nalikane ibadah iki pasrah to kabeh marang Pangeran. Pas nalikane hablu minallah kudune iso ngalahne sifat manusane sing nek jero manusane dhewe. Lah niate hati hablu minallah ngoten iku. Aja sampe enek embel-embel donya pas nalikane awake dhewe madhep Gusti Allah. Ora pantes. Mergo apa? Allah iku agung, Allah iku akbar. Ora enek apa-apane awake dhewe ning ngarepe Gusti Allah. Mane tembunge takbir niku Allahu akbar. Ngoten to nggih? Lah, dadose sedanten kejadian di dunia itu sebenarnya itu kan juga Quran yang tersirat. Nah, awake dhewe belajar maca kahanan. Mergo ngaji nyoto niki luwih sampurna timbangane ngaji sing tertulis. Wujud
kalamullah niku sak temene ya jagat sak isine termasuk kula panjenengan niki nggih kalamullah. Awake dhewe obah, awake dhewe iso nyapo-nyapo niki nggih kalamullah. Mulane awake dhewe harus berkorban. Apa yang dikorbankan? Apa yang dikorbankan? Sifat keduniawian. Bukan berarti kita meninggalkan dunia, enggak. Awe dhewe iki wis butuh donya rek. Ngono iki kan. Awe dhewe butuh donya. Mulane awe dhewe niki sing namine ibadah niki ora mung salat tok, ora mung poso tok, ora mung sedekah tok. Awe dhewe ngupeni anak bojo niki nggih ibadah. Mulane oleh awe dhewe niki lelaku teng alam donya yo niatono ngibadah. Mereka nak ubah usia awal dewi niki, sih ubah nih, sih usia nih Yogusti. Allah, kudu diniati. Awal dewi ngumpul ngeten niki, diniati ibadah. Ngeten, mungkin dah dulu. Ngeten itu. Niki kerantem kok anu tentang kebesaran-kebesaran harus dikorbankan ke duniawian. Saya ingin jajal awe dhewe bahas babakan adzan. Nah, nggih. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Maha Agung. Sampai dibalene. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Sak temene yen enten tembung Allahu akbar, dunyane wis ora katon. Anane mung Allah, mergane Allah iku Maha Agung. Berarti manusa ora ana apa-apane. Ora beda. Manusa niki mung bleduk-bleduk, mergane jagat sak isine mung bleduk. Lele awake dhewe nek isine jagat berarti bleduke bleduk. Mulane awake dhewe ya diparingi kanugrahan pomone iso miber, pomone iso ngilang apa diparingi kepinteran apa krana apa diparingi sugih, diparingi ganteng, diparingi ayu. Aja kemlinti, aja kemayu, aja kemaki. Manusa ora enek apa-apane. Ya wis ana tembung Allahu Akbar. Anane mung Allah dewi. Ngoten niku. Awake dhewe enek apane dibanding Allah? Awake dhewe urip krana uripe Allah. Awake dhewe ubah krana ubahe Allah. Keranten niku kadang yang terseng gadah panemung itu ngeten. Iki aku iso krana usahaku. Terus ngaku-ngaku lah aku ora berusaha ya. Iya, memang kabeh kuwi krana minangka usahane manusane. Nanging ora kena di akoni. Mergo kabeh sing kedadian teng alam donya niki memang jalaran saka tumindake awake dhewe. Memang kudune nek donya iku kudu gelem nglakoni. Mulane ana janjine pangeran iku wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kudu ibadah. Ngatenen. Dadi kudu ikhtiar kanthi tawakal. Dados ikhtiar awake dhewe kudu dibarengi kalih tawakale awake dhewe, dipasrahne kabeh marang pangeran. Mergano aku ubah ya krana diubahne Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngoten to. Dadi aja sok aku.